bubar mawut ketrajan kridane si Kumbakarna Kakang. Kamangka ngentiri klungguhan iki Paman Sugriwa ora enggal netepake sapa senopati ingkang kudu mungsuh yudha lawan si Kumbakarna kae. Yo Yayi Jaya Anggoda. Kapi Jaya Anggeni lan kuwi Kapi Limanjaya. Kula wonten dawuh Raden. Mara gaging ri klungguhan iki tak patah kowe kepyakno para wadyabala. Ndisi ana laku nranggulangi kridane si Kumbakarna. Sendika Raden. Yayi kadangku kabeh kang kalungguhan iki sesetya bekti marang ingsun. Padha rungokno. Ndak kira iki pungkasaning panjangka, aku lan si Adi kudu trima kalah. Raden Kumbakarna ing pranyata Surasekti kalintang. Bebasan ora bakal bisa disirnakake. Kepara bisa uga aku lan si Adi ingkang sedhela maneh bakal bali ngungak korining Alamantara awit saka pangamuking Kumbakarna. Jagat Dewa Bathara sinuwun, kula kinten dinten menika sanes wekdal ingkang prayogi lamun tapa duka kerem ing raos kinggen ketawur pamupus. Ampun semlang. Kula taksih sagandhepani baris Gusti. Semanten ugi ingkang rayipun Lesmana. Kula sagah jejer cagak kinarya tuwaking pengangkah ampun ngantos luntur kawibawan paduka Kaka Prabu Rama Wijaya. Kaka Prabu, leresaturipun sedaya para kadang. Senadyan to kula menika kapernah rayinipun Kang Mas Kumbakarna, nanging purun boten purun kula kedangan tepi kasetyan kula kelawan paduka. Wonten jagat menika boten wonten tiyang sekti ingkang tanpa pangapesan Kaka Prabu. Keparenga kula nyuwun iki palilah paduka. Keparenga panjenengaken ingkang rayi Raden Lesmana minangka senopati lan kula ingkang minangka pengampinipun. Raden Gunawan, apa kowe kena dipercaya? Jare nyatane miturut gothek kowe karo Kumbakarna kae kadang Sinawati. Tegese gedhe katresnan karo si Kumbakarna semono uga kosok baline. Yayi Sugriwa, ingsun pitaya kelawan lekasi Yayi Gunawan Wibisana. Kersamu kepiye Yayi Gunawan? Menawi paduka ngidini kalanggan menika kula ingkang badhe nderekaken Raden Lesmana manjing Madaratan. Badhe kula andharaken pangapesanipun Kakang Kumbakarna mangke wonten ing Tegal paprangan sinuwun. Yen mangkono seneksan bumi langit aku ngidini Lesmana sun piji minangka senopati dene sira kang ngampingi inggih ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Sandika nuwuni sabda paduka sinuwun. Keparenga medal pasilan. Kados pundi menggah keparang dika Raden Wibisana menapa wonten srana ingkang kedah kula lampahi jroning perang tanding lawan Raden Kumbakarna. Duh Raden, Kakang Kumbakarna menika sawijining yaksa ingkang awatak satriya tama. Kula minangka pengamping dika keparenga nyuwun idi palilah Raden. Menapa ingkang badhe ndika lampahi Raden Gunawan? Kula badhe mrepeki dhateng Kang Mas Kumbakarna. Kula suwun kanthi aris mugi Kang Mas Kumbakarna saged ndharatun kula. Temahan kersa anyirep pengamukipun. Syukur bagi kalamunta Kang Mas Kumbakarna kersa bakal kula kanthi manunggal kelawan sinuwun Prabu Rama nulat dhateng lekas kula Raden. Mekaten Raden Gunawan Wibisana. Inggih Raden Lesmana. Namung wanti-wanting pangimut kula sajroning kula saged jagong kalian Kang Mas Kumbakarna kasuwun sedaya prajurit ampun ngantos wonten ingkang ndingini lampah nyidra laku mrawasa dhateng Kang Mas Kumbakarna. Inggih Raden, kula ingkang sagah nyandhet sagung para wadya wanara. Kula nyuwun tambahing pangestu Raden Lesmana. Rahayu ingkang samya pinanggih Raden Wibisana.
ing pabaratan sabiyantu kelawan Purwadya Rewanda. Sarujuk Kakang. Alah dalah. Kridane Kumbakarna Sindadra ora kena sinangga gampang. Ayo maju Yai. Tak derekke Kakang Anoman. Kumbakarna, amukmu ora beda karo Denawa liyane. Apa kaya ngono kuwi patrape wong sing karep ngrasake Tapa Brata? Iya apalah. Apa ana srana liyane kanggo menang jroning paprangan kejobamu mengis lan baten pinaten. Yen ora ayu tuduhno aku Anoman. Lah dalah kondange akeh. Nadyan to Denawa nanging Kumbakarna kuwi sipating Brahmana ingkang suci atine. Ya gene ana Brahmana sing ngelak marang getih lan nyawaning mungsuh. Ora ana kang tak anggep mungsuh jroning uripku. Kejaba wong-wong kang wani ngrusak tanah, utah lan getihku. Negaramu rubuh merga pakartine sedulurmu lanang Sidasamuka. Perkarane Dasamuka mung Rama Wijaya kang pantes matrape pidana. Kowe lan aku meneng wae. Aku yen kuwi bali aku mandeg. Yen kowe sak wadya balan wis mbacut, aku uga ora wegah dadi pepalang. Kowe mbelani Dasamuka. Atu Durjana sing nyibro garwane Prabu Rama. Aku mbelani tanah utah getihku sing kok nggo jajakan sak wadya palamu. Pancen tak akoni rasaku mandek mayong nggonku arep jumangkah ning Rananggana. Akeh wong kang padha cruluk aku Kumbakarna wis wuta mata lan atine. Yo wis ora apa-apa, arep ben jagat iki nutuh aku sing ora sak mestine. Dikira yen aku maju perang bilani angkur murkane Kakang Dasamuka, mongko sejatine aku mung netepi dharma. Dikepi wae aku iki dadi anak Ngalengka. Aku lair ana bumi Ngalengka. Besok yen aku mati, ora wurung ragaku ya dipangku marang Ibu Pertiwi negara Ngalengka. Apa aku luput yen aku sabila pati marang tanah mutah getihku. Entak akoni yen aku picak, nanging iki tak sengaja. Mripatku tak gawe wuta marang tresnaku lawan Ibu Pertiwi. Kupingku budhek mergo aku wegah ngrungokake pangrimuke wong-wong kang njaluk aku supaya ora ngumandhangake bab kamardikaning bangsa Ngalengka. Ala becik wis tak niati, bunga susah aku mung kari nglakoni, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ayo wong Pancawati, iki beteng pungkasan negara Ngalengka rubuhna yen kowe bisa. Kakang Kumbakarna, tak suwun Kakang kersa nyirep marang kanepsonmu ya Kakang. Aja mapanake uripmu ana sebranging pedang kautaman ingkang bakal nguntapake kadurakan iki Kakang. Aku ora trima, aku ora gelem yen nganti Kakang Kumbakarna melu dadi kurban. Adikku diwong bagus, kowe jenak mapan ana golonganing wong kang nebar katresnan Yudi. Aja nyawang marang pun Kakang. Pancen pasti ngandhakake kowe kudu misahake dalan.
Pancen kudrat kudu netepake kowe metu saka ngalengka Gunawan. Awit yen ora kaya ngono kuwi, cetha yen kabecikan bakal kangelan golek dalan kanggo menang. Nanging Kakang Kumbakarna kuwi wong becik. Kakang Kumbakarna kuwi wong utama. Kudune Kakang ora mapan aning kono. Prayogane Kakang Kumbakarna manunggal dadi siji kelawan aku, Kakang. Ora Gunawan, ora. Ibarat wong nyandang nganggo kabecikan tumraping menungsa kuwi papane dewi-dewi. Becik tumrap kuwi durung mesti prayoga kanggo aku Gunawan. Becik tumraping Kumbakarna kuwi yen aku kelakon bisa mati ngrungkepi ibu. Aduh, mati aku.